Panji sinten le karo Panji Inu Kertopati Asmara. lha mergi kadare nggih Upama ora ana Asmara bangun. jenengan napake Panji Handaka Putra tak Teko tak coplek. wah lha niku sampean wani tenan Lho sing tak medeni apane nggih? mulai ngatur kula dados bener resih ingkang digaya Nek ora percaya tak buktekne nggih. nggih nggih Handaka Putra tak prestasi. Lho kowe wani sini kaya maju. Iki mau bocahane sesa piringe sok apa-apa. Ilmu nganti kelakuan. Apa blongko Handaka Putra. Saya kebangetan ini Saiful Abimanyu. Kalau sampai lanjut lakon ate ngene japurane iki tak makan. Yo. Ini baik. Usah digagas Panji Handaka Putra. Yen Panji Asmara bangun popor sing lulis bali. Sasrahane aja lali. Sarene sedaya sampun wonten Jakartaji karo ragil kuning gelis diaturke ana ing pelataran Senjang Putih minangka bekakas. parek kula nyun pamit tambah Hati-hati yen. jebul ngaten iki nggih mawon lho Sekartaji karo Candra Kirana menika calon garwa kula lha iki menapa ing mangkenipun kangge bekakak wonten pelataran Senjang Putih wong tuwa Guru ilmu. ya blas kaken gatak Ragil kuning lho iki calon garwa kula. Kene menapa panjenengan badhe kangge bukaka. Ini Sabar, Ger. Pripun? Sareh, Ger. Nek mikir iki aja nganggo dengkul. Mikir nganggo bathuk, Ger. mun kula pikir Nalika aku swanana ing Kabupaten Mataun, aku mekas piye, Ger? kudu tanggap ing sasmita Mekas piye, Ger? kedahe pun tanggap Sasmita. Lah iya iki dina kok sliramu ora tanggap sasmita, Ger. Eripun kados Iki pundi? kok Kados pundi terus kula? kok nganti Sekartaji ragil kuning dipasrahke ana ing pelataran Senjang Putih, ragil kuning tak paringke Biro Sekti, Sekartaji tak paringake Biro Seta. Lho. Boten kangge bekakak to. Matur nuwun. Sampeyan Sampun. nyambung. Kula lagi dari bojo Sekartaji nggih. Halo Candra Kirana. Kowe iki ape nyoprokno jantungku apa piye? Wonten napa? Wonten napa? Iki ngedor telung di Waduh, ngapuntenipun Bapak. Ngapuntenipun. tekenku ndi. Oh, nggih. Oh nggih. Mulai Wis, ini wae. Pripun? Nak Mas Biro Seta, nak Mas Biro Sekti. nggih. Semune Panji Handaka Putra ora ati. Lajeng kersanipun Bapak Wilumaya Sepisan tungka, sawising kok tungka munggah ana ing Gunung Wilis njaluk patine Resi Gunung Wilis. Urikanata. Urikanata. Ngaten nggih, bareng Sing ati-ati. Kedahe pangestu. Aduh.
kudu emut. Kowe dina iki dengan pengen ngetokke wujud kewan gajah. Ha, kowe klebu ameng-ameng ana ing Raja Ngurawan. Kaya ngopo?